panas ora apa-apa dimpet ae dimpet tahan. Mas, copot ya. Ya mancapot mesake aku. Cepat. Cepat apa? Biar sik dilapi. Dilapi ngono lho. Dilapi, cepat dilapi. Lapi dicopot. Apa? Ah. Lah. Lho kok dicopot blangkone? Lah dicopot apane? Sak ndase. Lah terus diganti ndas sapa? Das truk. Ya cepat sik. Maka. Nah, ben ilang. Mas, nyapa? Malah roto. Maka. Endok. Sumanding si Nyapa to kok ganggu ae. Sesuk aja melok cah kuwi. Nyapa? Nakal. Jare kon nulungi ben dilapi bae malah ditambahi. Ojo ganggu. Yuk kan lanjut. Sing ganggu sapa panas tenan. Nembang karo merem nek ditinggal ngalih kancane ra ro. ngantuk aku wis. Yen bos rina enggal ratri kang mong sliramu tanan liya tresnani lahir Paeke ora Wah. apa. Enten apa? Nyapa? Sing ndas kupan sing kon selulup. Oh iya, gitu Oh, sekali ya. Bener saya cocok mak leres Pak nggih. Nggih, Solusi sing apik. Solusi kuwi. Solusi apa kon selulup. Mas, sampean ora iso renang to? Ora iso. Ngene, nek pengen renang gen ora kelelep, Nggih, sampean nyemplung sik, ya to? Nggih. Engko ben ambles sik, engko 2 jam engko ngambang dhewe. Karo bledos iki wisan. 2 jam. Heh. Lha iku sing nomor tim SAR. Nek rak kodang. Arang-arang lho anak mau digoleki nek ra HP-an. Dagelan digolek tim SAR. Yo,